Rasadanya Susun badan rambut urut kata tanah simpan cerita hati tipi kita sangat dekat jantung Ichi Hey yang rembayatan aku sorot rakyat jiwaku tak titipi yakin rasaku wos kadung tresno mong sira wong leyang tak sawang mencane ngapa kekencangan terinding sama kagawan serminggu dewe mari ingkang klasik Bu kula nyuwun karyanipun panjenengan mawon. Nah nggih. Karyanipun panjenengan riyen nalika gandrung-gandrungipun kalian kula jenengan niku nate ngripta nenggih bawa ingkang dipun gathukaken kalian lagu Kadung Tresna. Nah, cobi bawanipun mangaturake nadyan asring diaturake karo Umi Afifah utawa sinden liyane coba ya yasa dhewe kira-kira kepiye? Ha ya mesti ya luwih madhep mantep. Kaya ngono kuwi. Monggo Ibu Sukesi Rahayu. Monggo Bu sak langgamipun Kadung Tresna. Dados. Lamat wis katon tejane yen wong prangkaton aduh
Menika ugi kula aturaken dumateng anak-anak kula Caksi Lover. Kaya Mbak Nadia ki ado lho wi nusul kok Kediri direwangi numpak sepur. Ha iya. Wingi ya ning Uner ya nusul Muliye Sirar Mudun Kediri bablasen tekan Malang keturon. Nanti kaya ngono perjuangane. Heeh. Akhire balik neh golek tiket ke Malang ning Kediri bablas neh tekan Madiun. Ha iya. Nanti kaya ngono mesake. Ha iya, wis kaya ngono perjuangane ya tak suwun yen anak-anakku Caksi ya berawal seneng karo Bu Kesi, berawal seneng karo limbukan goro-goro karo tembang-tembange, engko akhire iso mulai mencermati, iso menghayati terhadap lakon wayang yang disajikan oleh siapapun dalangnya. Oh iya, apik ngono kuwi. Jas. Mangga Bu Kesi. Pacane sarwa asli jerobat tetku tansah kuwar nimas waslu Terima kasih Bu Kesi. Sugeng dalu, sugeng enjing Mbak Elisa Orcarus. Nggih, sugeng enjang Mas Petro, Mas Bagong, Mas Gareng geli aku. Iki ak dhewe iki produk unggas kok Kok iso? Biasane nek nyanyi podang kuning, majune wek-wek-wek. Bebek ya, tenang bebek. Podang unggas ya iki. Lho iki lak apa jenenge iki tukung-tukungnya lan critakne wong sing angon bebek, ya toh. Mongko bebek iki sangat luar biasa, kuwi filsafat hidup lho wis. Piye luar biasane? Wes sampean ndak ngerti. Bebek filsafat. Takono wong sing tukang ngingu bebek kae. Anggere bebek wedoke 50, kuwi lanange mung siji. Masa? Weh takono karo wong sing tukang angon bebek. Bebek 50 kuwi wedok kabeh, lanange mesti mung siji. Kuwi membuktikan bahwa seorang laki-laki seperti Polda di Jawa Timur tetap santosa dan kuat untuk menjaga keutuhan RKRI yang tercinta walaupun banyak musuhnya. Iya. Wes betina-betina kuwi. Kanono wae lho Pak Yayo. Nggih sowan mriki malih enjang-enjang tasih hangat suasananya walaupun sempat diguyur hujan. Nggih. Nggih. Langsung nembang kemawon lan ampun kesupen lho Mbak ngolali. Napa? Berduet dengan saya ndalang lagi. Oh iya. Desember, ayo lali. Desember tanggal 3 doso. 3 doso teng Boyolali Lah, duet. kula nggih di WA niki wau. Ampun kesupen Mbak Elisa tanggal 21 Desember di Ponorogo duet kalian Pak Cahyo Kuntadi. Oh nggih siap Pak Samidi. Pak Samidi. Nggih, jenengan disompoten. Aku ora apal jawabe aku malah. Ya kok tak ingoke. Ya, siap. Maksudnya duet dalang bareng ngono. Boten saya maksudnya kayak gini bintang tamu juga. Oke. 21 Desember. Cocok. Kula iki lek bintang tamune Lupa jenengan ya, Bu, bagaimana kondisinya tetap semangat Mbak Elisa. Lah nek bintang tamune kula. Saya semangat. Oh, kudu semangat Umi yo. Bintangnya Madang Kara padake. Nggih. Men marem sing padha lenggah yo diaturake. Ya kuwi sing dinteni iki mesti Umi ya podang kuning. Nah, kuwi. Ning coba dikolaborasi, diduetke karo Mbak Elisa Orcarus Alasu coba kaya apa. Ya, sapa ngerti lek engko Umi saya ketularan kesuksesane Mbak Elisa, saya akeh penggemar iso tekan ngendi-endi. Ayo, ngono kuwi. Ya sampean sing miwiti, ayo sing nom di nei dalan dhisik. Ayo, Umi Hafifah. Ayo. Nduk. Natian wujud temong peksi akewete
Oper Mbak Lisa. Tutu penduk nyanding bisa dadi tamba. Terima kasih. Monggo dipun aturaken lagunipun Podang Kuning. Saking jenengan yo Mas Noval Cahyadi yo kendangipun Jatengos. Oh
dandan sinden wis biasa cantik Mbak Nek. Iya. Anggere wis dandan Dewi Rekyan Sinta. Walah. Kula iki pengen dadi dosa muka kudu pengen nyolong. Tolongan aku Pak Yoyo. Bandaku ya tunyaku. Jret. Nyoh Pak Yoyo. Apa enek Sinta geleman kaya ngono Pak? Gak enak ya Pak. Enek Sinta iki lembah manah. Oh nggih. Iki lho ibumu wis request terus lho. Ova Kiter Sumilir. Oh nggih. Tersemilir. Duetke karo Mbak Lisa, wah mesti top wae. Ya. Wis follow IG-ne Mbak Lisa tuh sampean? Sampun Pak. Sudah sering komunikasi. Jarang. Komunikasi jarang, tapi saling pantau. Saling ya. pantau. Yes. Saling like ya Mbak. Saling like dong. Kita sama ngomong ngefan kamu nomor 3 loh, jangan lupa ya aku yang nomor 2. Oke, nggak Masih tua apa-apa. aku. Oke. Nggak apa-apa. Yang penting jangan lupa pembagiannya ya Pak ya. Yang pertama siapa? Bu Kesi. Bukan dia. Sinten? Pokoke iki anu apa ki wong siji ki rong dina. Buka iki Senin Selasa. Engko Rebo Kamis ki Elisa. Jumat Setu ki Okva. Minggu tak ngene pijet ngono lho. Wah kaya ya ae. Tenan ae. Elak tenan. Ya coba cah loro. Wah, engko ya nek anune lho Pak, nek jaiponge sithik ning ngarep kowe Mbak Nopal ki ngerti. Awakmu kudu ya berekspresi nyatane ya jurusan tari cara Bali ya iso, cara Sunda ya iso, cara Solo wis dimamah. Nggih. Monggo dipun aturaken Kitir Sumilir karyanipun Ki Gedhuk Seswantara Kediri. Yo. Madang Karak entekno Mas Nopal. Iya. Bangka. Hey. Madang Karak. Iya. Iya. Sadayanya Susu badang rambut urut kata pitana simpan cerita hati tipi kita sangat dekat jantung Ichi Hey yang rerambatan sorot sorang raket jiwa tak titipi layang kitir tak terpegangin sumilir arah rasa diramu Awas
Karyane Piyayi Kediri ndelalah jogete ya jaranan Kediren.